Ning batin najan wis rayuan kadang-kadang sedih. Kenapa sedih? Iya tapi dianggap seneng ning wong iki. Pertemuan kakang karo wong ayu berarti anak ikmae bayi. Ya akeh. Akeh ikmah. Iya. Terus akang ana wong edan. Ana wong edan. Jalal kuno. Dudu. Dudu jalal. Ngomong priben maksude kakang eder pisan bahase sindiran karo sapang. Dibantu mari yen beli percaya kakang mah wani disumpah simbalan raga jadi cinta kakang pasrah aja bocah alasan. Sampean makiangan nih wong. Ya dudu kekiangan jadi memelas arep ngerjani mah. Kita mah dadi wong no. Ayo gak balik dah. Lagi temenan ana wong kaya kono. Iki bocah ki dudu dudu gak bocah edan bocah pau kae. Oh, iya. Oh, hari pengen buka kotak kemek naga. Hari pengen mah. Ceki. Gawarang selsakan yang berkat mah. Waduh. Iku beli gelem delengen nang mimi. Melengos mimi sinden. Kene laka seri ganas, laka seriali, bodor kabeh. Apa sirane aku? Jong jalu. Para pemirsa, saksikan penampilan pelawak kondang dari Dwi Warna. Inilah dia, Bambang dan Kosim. Kira kita mengangguran temen sih ya. Bang manis enakan bang. Bang baik maning. Sira bayar beli sawer beli jaluk tembangan kayak bocah soak sira. Wedit ah bocah mari. Ya wis lah kabeh bocah berapa? Bayar beli sering kono. Biasa temen. Bocah temenan ganggu. Loh. Nun saya. Jadinya aku merusak suasana. Ya bener bayi. Kula-kula lagi demen-demen ning sampeanku. Kula-kula lagi sayang-sayangi ning sampean. Bener bayi. Kamani. Ah, orang nembang-nembang mambang ewek kowe. Ya los. Nembang dewek nyasruk sira pengen nembang bae. Iyalah kaya elak. Lah. Iya bakal ana duwite nembang. Iyalah. Kaya elak. Nembang e. Ya los. Mong ah mong amelan mong ah. Mong je mong amelan. Mong amelan angdut angdut. Oh, kedangdut karo musrik. Iyalah mus. Musik ah, dangdut ah. Serok, los. Saya nak beli suara. Jangan Dengan sepuluh jarimu. Astagfirullah. Berarti Bersuhun dedeka dedeko. Kesurupan ko. Nembang bayu anak ka. Ranjingan ko. Ya iya. Takoni ka. Yud. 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 Kian sapa kono kian sapa. Yud. Saha yud. Sanaon ieu aing macan ieu. Aing macan. Berarti sing tanah. Yud. Aya naon yud ka dieu? Hah? Yud. Eh, dene macan kuat, kita macan kono. Waras. Ditereli. Untung kita beli lagi meteng. No. Iya untuk waktu nih bakal ngeladeni wong edan wong soak mah baju. Iyalah katungtung lah. Iya iya sedangkan kakak harus nok kan harus pengen balik. Ayo pada balik. Aja ganggu sih. Ora lulus. Ya bakal ora sirana jadi dalan coba minggir. Sapane? Ya sirana tuh. Endi nek? Sirana jang dalan. Sapane? Sira. Karo sapa? Karo sapa, Cik? Kalaisa. Apa sih? Lah apa sih? Kita nek garep lewat garep balik sira dalam dalan. Ya sapane? Sirane. Kita ning ngendi? Sirane minggir. Karo sapa? Ya kun mar karo sapa bae los. Ya wis. Ah. Nok. Sapa kowe? Temenan. Oh, takon. Hah? Sapa? Temenan. Hah? Temenan. Sira kolu. Oh sini kuping ngomong. Ngomong apa sih? Karo sapa aja karo demenan. Iya bener. Sira kolu. Maksudnya apa ngomong kayak kono wong so? Temen beli ngerti. Iya kupingnya teles. Nembe kamari kita nafsu kenang kuping. Ah ora. Teles pentel ya. Ayo nok. Yo. Kita buru-buru wong loroan lagi paling di rumah. Hadirin sekalian, cerita hendaknya masih kami lanjutkan. Namun wah. Ya mas kita nggak bisa diri. Ilmu, ilmu. Oh, ilmu je. Ajian. Pun mau dureus bisa kemarian ilmu je ilmu. Iya iya. Kita wong loro aja terpengaruh karena ucapannya bocah edan. Yuk kita balik. Napa? Lo kejabur. Tinggal kejabur. Aduh, jabure manjini wentis mah. Udah kena. Ngerjani bae aku lho. Kayak dukun bayian kita nek. Iya ya Kang, kayak lagi dukuni. Nun. Ya siras ngadep parek-parek. Oh sini ngadepan rai. Hah? Kenapa? Tepo. Ya, siap. Siap. Masa kerungu aku kupingnya teles. Ya, masa kupingnya ngecembang. Emang saya kerungu beli loh, bocah kon ngomong. Beli. Ngomong apa sejati ini? Beli ngerti Kang. Beli ngerti Kang? Beli ngerti. Yo wong edan diladeni. Ayo balik. Ya ayo. Nok wong ayu. Aja lo ngomong mengkonon. Beli Kang beli. Kakang ngerti ning perasaan wong wadon. Iya dengan ngerti. Gampang sedih lan gampang ketuwa. Ati nges yen demen ora kelakon. Terus terang dudu akan beli sayang. Mampa ngerti Kakang duwe anak rabi. Aja wati kakang masih bisa bagi. Ning waktu lan uga ning rejek. Kok beli bisa jadi bintang tamu. Bang suara ini tok. Enggak. Enggak bae aja ditakon-takon ya. Waras dewek lah, suwe. Los bae goblok hilang 3 juta nih lagi. Orangnya udah bisa makan. Waras dewek ora. Ternyata lamun Kakang Hayati lan pelajari ya iki. Kit laksana wong edan gawean. Kayak sengaja ini kan. Kayak memang sengaja mengganggu kita wong loro. Bocah edan. Non bocah waras. Dua aran beli sih. Dua. Siapa? Steven. Ya. Steven cek ngarane. Bocah beli ngaca kok. Steven. Iya. Steven Darum Van Houten. Steven Darum Van Houten. No. Apa? Aja karo wong kuwe. Apa sih? Wong edan. Dewek sing edan. Dewek sing stres, dewek sing erosi mental ngari wong edan. Ya iyalah. Ayo. Ari kono sing apa maksudnya marek mene ganggu kita hubungan wong loro. Aja karo wong kuwe. Apa sih? Itu wong. Aja percaya ya, Yi. Sembarangan. Kut omongannya wong stres kayak kon. Iya, Kakang. Iya. Mual bakal percaya. Senok aja percaya. Ini omongannya bocah stres. Ani. Hah? Apa engkau tidak percaya terhadap diriku, Ani? Bukan seperti itu, Roma. Tapi mengapa kau selalu menyangkal segala ucapanku, Ani? Maafkan aku, Roma. Apa kurang segala pengorbananku padamu, Ani? Tidak, Roma. Ani, kenapa kamu masih suka bergaul sama belatung ini, Ani? Masa pecah sama dari kemana-mananya. Kemarin kita belatung. Temenan baik. Ngelamun kayak. Bagian kita pernah moyok kebakaran sih ngomong demenan kita kudu wong. Beli ngadeni. Beli ngadeni. Iki. Ya wis lah. Suwe. Ora disampean dudu manusa. Tak sadaraken ya. Arep diapangaken? Tak sadaraken. Kaya dukun bae. Bismillahirrahmanirrahim. Alasan bocah sowan. Nglamune dadi dukun apa indahnya, Bu? Ya, Ye. Astagfirullahaladzim. Ya, Ye. Ya Allah. Balik ayo wong ayu. Ayo balik. Aja marek-marek. Aja marek-marek. Aja marek. Saya nembang bae manusiane aku. Nembang bae. Pengen nembang bae bocah. Jagate wis esuk bayi. Ayo balik. Kenapa ngajak kita balik? Kenapa ngajak kita balik? Memang isirane apanya kita sih? Astaga. Sembarangan. Akhirnya dia berantem juga.